Camilan seyami iki mesti mbok kira iki kentang goreng, iya apa ora? Halo Cah, balik meneh ning kontene Mbak Titin ya. Iya ya Cah, iki dino Mbak Titin apa nggawe cemilan teko bahan telo Jawa iki utawa telo rambat. Telo rambat iki engko apa tak gawe cemilan ala-ala French fries ngene iku lho Cah, utawa kentang goreng tapi iki versi low budget. Bahane teko telo sing murah meriah. Dadi bakul ning desa iku kudu duwe ide kreatif Cah. Nah, salah sijine gawe ide cemilan sing harga bahane murah tapi didol juga meriah. Pertama iki tak siapno telo Jawa utawa telo rambat ya Cah. Bar ngono telone diirisi dirajang-rajang kaya ngene. Aja keciliken ya aja kekandelen. Ben iki engko nak digoreng ana rasane juicy-juicy ngono lho jarene. Garing ning njaba tapi ning jero lembut lan lumer. Piye kowe wis tau njajal ta urung Cah gawe? Kowe sesuk nek kepengin gawe dhewe ya, iki lho tak kei resepe. Telo rambat utawa telo Jawa sing wis diirisi mang, dikok ember terus langsung diumbah ya Cah, aja lali. Bariku godhogno banyu enteni sampe umub, bar ngono langsung telone sing wis bar umbahan iki dijegurno Cah, tambahi uyah sithik. Sakjane iki ya ditambahi bawang bubuk, tapi berhubung aku lali, bawang bubuk iki engko tak jegurno pas wayah tak engkir ae, gak popo. Nek nggodhog aja suwe-suwe ya Cah, sekitar 5 sampai 7 menit ae. Aja sampai kemedhoken. Bar ngono iki tak tambahi royco sithik ben ana rasane gurih-gurih ngono lho Cah. Nek wis rada adem, baru diwur-wuri karo tepung maizena utawa tepung kanji ya iso Cah. Terus langsung diudek-udek, dicarup sampai rata. Aja kuwatir Cah, tanganku wis bar ijik. Panasno wajan sing isine lenga iki wis panas, langsung tak jegurno ae telone. Digoreng, diosang-oseng, enteni sampai mateng, aja sampai gosong Cah, soalnya garing ambek gosong ku bedone mok sipis. Stik telo gorengku wis mateng, karek plating ae Cah. Iki tak plating ning mika kaya ngene iki, soalnya gawene kan tak dol. Bar ngono stik telone iki dioret-oreti karo saos pedes utawa saos tomat, terus pengen dikei mayones yo iso. Nah, iki stik telo gorengku wis dadi. Lho, sekilas penampilannya kaya kentang goreng utawa french fries iku Kak. Piye ngene iki kowe gak ngiler Cah? Wenake ra karuan iki lho mbok sawang.